Hah, hanya turu. Ger. Hari ini mulai restorasi motor. Putar kamera sih, nang udah acak-acakan ya. Oke motornya. Tangki wis copot. Tange wis copot. Man. Iki nyopot lampu sik jilid. Lampune sik teko kene. Lampu sen. Bel grinder. Copot. Cover samping. Copot. Wis copot. Lampu rem, stop lamp, PDI, gagangnya wis dicet, handle buri, ini kamplas tangki, mantap, mau guys, 3 jam. Iya rasanya ngamplas cat ngono semono kuwi. Kesel. Ngerano mic ya. Ora iso lurus asane. Nek tak luruske ngene balik. Ora iso lurus dadian. Nek diluruske piye? Tak luruske balik meneh. Oh iso. Iso balik nek diluruske. Lurus. Kera iso. Nek aku meneng wae tangane yo paling bisa. Otomatis ya. Gampang. Magic dadian 3 jam ngono iki. Otot-otote kulino iki. Ngentek gedhe ngono kuwi. Buka piye? Dingake. Pola iki Ora iso mandek. jangkrik. Delok stange sing wis bar dicat. Oh, lumayan nggih. Kering. Aman. Wis kare di-clear iki. Oh, be. Kimpling. Oke. Sok meneh iki nyopot iki bagian buri obeng nyopot bagian ngisor lampu diripet iso dicopot. Dak gobar. Gobar karo ngocek HP ra iso. Oke. Nyopot iki terus dicopot tapi tidak nyopot per soalnya dudukane iki nyambung neng jero sok bareng karo baut sok kudu nyopot iki
Nah, toh. Ini pengen kendori tak bisa ini. Coba sebelah. Kencang banget. Coba kendori sih. Baut iki kunci rolas. Balik gini, tidak hilang putih. Guys, taruh film. Oh, belum. Oke, buka kabelnya. Cepat lampu. Tercopot. Hehehe. Tinggal dipoles kayak beling-beling. Oke. Nah, iki mau karena isi ono lampu peter karo plat nomor. Iki kudu dicopot dhisik lewat iki. Copot plat nomor iki digo lampu. Copot sih. Oke. Lampunya wis copot. Iki plat nomor. Oke, copot, tinggal dipoles, tapi ini tetap cat hitam, guys, poles sih. Nah, guys, bagian orang yang dipoles. Tadine kayak iki. Kurang lebih ngene iki lah. Wis dadi meling-meling. Tapi sing dudukan plat nomor engko tetep dicat warna hitam. Jadi mes sekelilinge pinggiran iki wae engko digawe meling-meling dipoles kayak iki. Yuk lanjut. Paling amplas piye? Wah, foto wae. Piye? Kisi-kisi kono. Wah, kesel. Wis ilang kabeh jate ngono, wis kempleng kok. Ngarep wis. Kurang sithik ya. Dur kon tutup iki? Ayo musik ya, ini tak nyapa tutup dhisik ta. Enggak nyuruh apa. Apa tutup? Ini sono bensinnya iki ternyata. Terus lumayan lah, esok iki iso dadi iki. Telung dino paling ora. Apik wong milok nangin-nangin.
yo. Dorong banget. Nah, ini baru dicat toh sini ayo. Kalau pindik-pindik banyu. Pindik-pindik. Debu. Oke, ini hari ketiga setelah pengecatan kemarin didiamkan sehari. Kita lanjut pemasangan. Cek, yuk. Di sini stang bisa kepasang. Tambah selebor harus kepasang. Ini masang lampu. Ini lah set hitam ini meling-meling. Oke, pasang. Sik, wah, kudu tangan loro. Tangan siji ra iso, sik, wis dadi dirangke meneh. Mau ngerangke tangan siji ra iso to, ra sempat kerekam meneh. Saiki wis rampung, garek tukoke rating 6% mburi. Keren banget. Ini ya wis lumayan. Andeni le mandek neng kono bono parkir kene. Ya wis piye kanggo. Sing nang 8 cm sakmono kurang. Daud. Coba balik ke Cuma tak pasang di bagel iki ya. Apa lah. Sama aku wisan. Toh. Saling ngebas. Wis, cukup videonya tentang motor le benak kene ngecat-ngecat iki. Besok entah gawe video koneh sak kecegele to. Sorry kena le video bau-bau wae ngelih kok ya. Wis